Bapak Ibu yang berbahagia, dipun ngendikaaken aradallah ang takuna mahbuban la muhibban. Allah itu menghendaki kita semuanya menjadi orang-orang yang tidak hanya sekedar mencintai, tapi menjadi orang yang dicintai. Umpami tiang juragan kinten-kinten langkung seneng mencintai nopo dicintai. Ternyata saenak-enake mencintai itu lebih enak dicintai. Karena orang yang mencintai belum tentu mendapatkan balasan dari orang yang dicintai. Tapi kalau orang yang dicintai pasti mendapatkan kebahagiaan dari orang yang mencintai. Pertanyaannya adalah, bagaimana caranya kita menjadi orang yang dicintai oleh Allah? Jujur-jujuran mawon. Uripe menungso niku lak terlalu seimbang. Kadang-kadang apik, kadang-kadang eleh. Kadang-kadang pengajian, kadang-kadang dangdutan. Niku ukurannya ki Mbak, ki Mbak. Yo kadang-kadang seneng karo ngaji, kadang-kadang seneng gak. Kadang-kadang kadang-kadang nggih diuji barang. Diuji son sing bengung. Meniki ujian mboten napa-napa. Nah, ada beberapa kategori di mana kita bisa dicintai oleh Allah. Dicintai oleh manusia saja nyuwun sewu. Kita akan mendapatkan sekian banyak kesenangan, kebahagiaan dari orang yang mencintai kita. Apalagi kalau dicintai kalih Gusti Allah. Kategori napa mawon yang dicintai oleh Allah. Yang pertama, niki kula aturaken mugi-mugi beberapa kelompok orang ini salah satunya diantaranya adalah kita. Amin. Kula niku rumangsa orang yang beruntung. Mergo semua sing kula karepke niku kadang-kadang nembe kula batin mawon pun kelakon. Lah niki ilmuna jeng kula aturke jenengan. Ana kalane wong niku ndonga njaluk ora kabul-kabul, ana kalane urung njaluk wis kedaden. Lah niku ternyata ana carane. Mila jenengan niati tirakat mawon. Lungguh teng mriku mbuh engko mulih silite gatel apa ora. Niku lak sawah napa lapangan niki? Sawah. Senajan tau kula yakin niat awalnya niki mboten damel pengajian tapi damel dangdutan. Ketok sangka idak-idakne dalan niku ketok niku. Ya kadang-kadang ngaji, kadang-kadang buka titik jos. Kula niku asine omeh mboten teko. Siji kula kesel, nomor loro kula niku sakniki niku juarang nampi jadwal ngaji. Langkung seneng teng omah. Pikirku lak ra teko kok mesake men karo panitiane aku. Tuan rumah jenengan. Oh, bapak ini sing kagungan. Oh jenengan. Pak Purwanto jenengan. Lemu nggih. Mboten napa-napa. Banyak uangnya. Orang yang gemuk badannya itu berpotensi masuk surga pertama kali. Karena orang masuk surga berdasarkan berat timbangannya. Timbangan amal, bukan timbangan badan. Ada beberapa kategori yang dicintai oleh Allah. Sekali lagi saya mintakan kepada Allah, kula nembe 10 hari pulang haji. Semoga kita menjadi salah satu orang yang dicintai oleh Allah.
Yang pertama, kategori yang dicintai oleh Allah. Innallaha yuhibbul muhsinin. Napa niku? Niki sing disunati. Pecine NU. Rene ale. Sapa ngerti kok tak sangoni. Ya kadang-kadang sunat niku manuk diketok dadi investasi kok kadang-kadang. Rada rene. Jenengan mang pirsani mawon disenengi kalih tuan rumah mawon degane teko. Apa meneh disenengi kalih Gusti Allah. Wis rasa kakean isin aku ndelokke wis tisune wae. Wis kekno kene wae. Kiai kok cangkeme kemaruk. Ora usah aku ora ngombe ngoten iki. Wong jamaah kademen aku mak suguh akeh kan aku malu. Innallaha yuhibbul muhsinin. Nomor setunggal. Siapakah kategori yang dicintai oleh Allah? Allah itu sangat mencintai orang muhsin. Muhsin niku napa? Wong sing apik. Kula wacake riyin sinten mawon, mangken kula terangke setunggal-setunggal. Allah mencintai orang yang baik. Nomor kalih, innallaha yuhibbut tawwabin. Allah mencintai orang-orang yang bertaubat. Nomor 3, innallaha yuhibbul mutatahhirin. Allah mencintai orang yang suci. Yang keempat, wes aku ki ngaji rameh mangan, iki laku mangan kepiye? Aja gawe isin pun kayak mriku mawon. Lah jenengan iki kok ya lucu, caraku cangkeme mangan kepiye? Aja gawe wirang kula to. Ngomong suguh ning dhuwur meja ana jeruk, ana anggur. Viral meneh lah isin kula. Innallaha yuhibbul mutawakkilin sing nomor 4. Allah itu mencintai orang-orang yang bertawakal. Innallaha yuhibbus sabirin. Allah mencintai orang yang sabar. Innallaha yuhibbul muqsitin. Allah mencintai orang yang adil. Innallaha yuhibbul muttaqin. Sesungguhnya Allah mencintai orang yang bertakwa. Setunggal-setunggal. Innallaha yuhibbul muhsinin. Allah niku paling seneng kali wong apik. Jenengan persani, napa mawon agamane kok apik teng donya niku mesti disenengi kalih Allah. Mila jenengan rasa kaget duwe tangga Kristen. Ora tau ning masjid wong Kristen, gaweane teng gereja. Kok apik? Nggih gampang mawon, rezekine nggih kadang-kadang sae. Mboten kadang-kadang mesti apik. Nah, napa mawon sing apik niku mesti disenengi. Napa sound system sing dipilih dalu menika niki? Karena menurut Pak Purwanto sone niki apik. Nggih napa mboten? Napa panggunge sing dipilih niki? Mergo menurut Pak Purwanto panggunge apik. Ngaji niki panggonan sing apik. Jenengan kersa dugi teng panggonan sing apik, berarti jenengan dikategorikan orang yang baik. Berarti jenengan tiang apik napa mboten? Nah, apik. Soale wong apik niku ciri-cirine seneng karo perkara sing apik. Betah nglakoni perkara sing apik. Wong elek niku senengane teka teng panggonan sing elek, seneng nglakoni perkara sing elek. Ngaji niku sae napa awon? Sae. Jenengan kersa dugi berarti jenengan sae napa awon? Sae. Ibu, basa niku sae napa awon? Sae. Kali bojone jenengan basa napa mboten? Berarti jenengan sae napa awon? Kok tetep sae nggih. Nah. Napa Bu kesuwen? Basa niku apik tapi ibu-ibu mboten kersa basa. Tapi ngakune wong angel to niku Pak. Mila kok jangankan awake dhewe, Kanjeng Nabi niku ditakoni, pripun resepe ngadepi wong wedok? Kanjeng Nabi nggih mboten jawab.
Ora ana ilmune ngadepi wong wedok niku Pak Pur. Senajan to Purwanto duwite akeh karo bojone tetep kalah tak kandhani. Tak takon, sing galak bapakmu apa mbokmu? Ibu. Nah. Ora ana critane wong lanang iso menang kali wong wedok niku. Bahkan nek cara Sayyidina Ali niku ilmune wong wedok yatadzallamna wa hunna adzaliman. Perempuan itu karakternya adalah sebenarnya menyakiti tapi seolah-olah tersakiti. Sebenarnya berbuat dolim tapi seolah-olah didolimi. Niku cara Sayyidina Ali lho. Mila Sayyidina Ali dawuh, salah satun la tusakku bihim. Ada 3 hal yang kamu tidak boleh percaya selama-lamanya. Napa Bu? Siji, al-kalbu idanama, turune asu. Ojo percaya kali asu sing turu. Asu niku ketoke turu, digodho titik nyatek cangkeme. Niku asu. Nomor 2 wal yahudiyu idza wa'ada. Janjine wong Israel, wong Yahudi ora kena dipercaya. Jarene orang ngebom tetep ngebom. Sing ngebom niku pertama kali Israel napa Iran? Sing ngebom pertama kali Israel napa Iran? Israel. Israel kalah nangis sambat kalih Amerika. Seolah-olah dibom kalih Iran. Padahal niku goblok ke Israel ngebom Palestina ora trimo, ngebom Iran. Delalah bome Iran luwih gede daripada bome Israel. Akhirnya sambat teng Amerika rumangsa dianiaya kalih Iran. Lah, janji mboten ngebom tetep ngebom. Napa? Ora kena dipercaya siji turune asu, nomor 2 janjine tiang Israel. Sing nomor 3 napa sing ora kena dipercaya sak lawase? Wal mar'atu idza bakat, nangise wong wedok. Aja mok percaya. Lho, dikandani kok malah piye toki lho. Niku mboten dawuh kula, dawuhe Sayyidina Ali. Kancane Kanjeng Nabi sing paling pinter. Kula ngen-ngen. Lah mosok nangise bojo kok dipadake karo janjine wong Yahudi. Ternyata ada kesamaannya. Kesamaane napa? Padha-padha ra iso dipercaya. Pak Purwanto, bojomu nangis menjelang lebaran ngomong ra duwe baju. Padahal bajune 3 lemari urung dienggo kabeh. Nggih napa mboten? Senajan ta wong sakniki nyuwun sewu jarang ning pasar, jarang teng mall, jarang teng peken. Soalnya napa bendina paketane teko. Mila ibu-ibu hati-hati. Jika ada seorang istri yang belanja COD tanpa seizin suami, maka besok ketika meninggal dunia berpotensi jenazahnya dikirim melalui COD. Jarene anake rungokno Bu. Sapa mau sing galak le? Ibu. 500.000. Ale. Sapa mau sing galak le? Ibu. Tambahi 100.000. Bapakmu karo mbokmu menang apa kalah? Kalah. Kandhane kok gedhe jenggoten ireng. Ijek kalah. Nah, ternyata nyuwun sewu, yang paling mendekatkan rahmat Allah itu apa? Ketika kita menjadi orang baik. Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmatnya Allah itu sangat dekat dengan orang baik. Mila pesan kula siji. Pak tentara dadi tentara sing apik.
Lak kowe dadi tentara sing apik, disenengi oleh Allah, disenengi oleh masyarakat. Dadi polisi ya dadi polisi sing apik. Duwe MBG ya dadi pengurus MBG sing apik. Ngurusi koperasi ya ngurusi sing apik. Sakjanjane program MBG niku sae napa awon? Sae. Tapi sing ngurusi kurang sae. Nggih mboten? Kula niku nembe angsal kabar. Motor yang dibeli itu niku ternyata vendore niku nyuwun sewu, bengkele mawon mboten gadah. Motornya itu satu motor harganya ternyata hanya sekitar 27 sampai 30 juta. Di markup diunggahke. Dibeli seharga 46 juta. Jadi sak motor niku njiko untung 16 juta. Mila nyuwun sewu, niki sawah nggih niki nggih. Kewan sing mangan tanduran ning sawah niku jenenge bajing, tapi sing nguntal duwite rakyat niku jenenge Mila kula iki lak kadang-kadang kalau sedang bersama presiden niku kula mikir ngeten. Program presiden sebaik ini, orang seikhlas ini, tapi kok program-programnya banyak yang mengkhianati. Ke contoh MBG niku program niku apik banget. Soalnya kula dhewe niku ngrasake jaman kula cilik teng pondok. Mbok kula niku jarang kirim kula duit. Mila siang niku mesti kula ra iso mangan. Kanca-kanca kula sing duwe wong tua sugih-sugih niku ben istirahat sekolah jajan, kula mong domblong. Lah kula mbayangke, umpama makan siang niku wis ditanggung negara, kan ngurangi uang jajan. Lah kaya ngono kok jek ana pejabat sing kolu nguntal hake wong cilik. Niku lak berarti pengkhianat. Nggih napa mboten, Bu? Jenengan sebagai orang tua nyuwun sewu, merasa dimudahkan apa mboten kalih MBG? Nggih, minimal jenengan mboten masak anake awan-awan. Wis ana sing nanggung negara. Mila jenengan nggih bantu pemerintah, carane pripun? Lah nang omah jenengan duwe endok, nggih sing mangan endoke ya anake aja ibuke. Lah duwe pisang ya kudune sing mangan anake dudu mbokne. Kok ning omah ana susu kudune sing ngombe susu niku anake dudu bapakne. Nah. Teng Indonesia niku saniki nyuwun sewu. Akhire napa? Krisis dadi wong apik. Dadi wong apik. Mila Pak Purwanto, anakmu ki ben dicekeli sirahe karo didongake. Ya Allah muga-muga anakku iki dadi wong apik. Nih, cekelin. Orang nyekeli mbok nih anake niki. Di-Fatihai. Kali dongake Allahumma alimul kitab wa faqihu fiddin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Lan duwe anak wedok, ibu-ibu niku turu niku mang cekel dodone kalih dongake. Kalau diwacake surat niku. Alam Nasrah. Cekel dodone jenengan wacake alam nasrah. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na angka wisrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Salah siji fungsine niku napa? Menghindarkan anak kita dari perbuatan zina. Niku mang cekel dodone. Diwacake niku tenan. Sing sakniki sing rada kula kaget niku. Data Jawa Tengah DIY niku nyuwun sewu. Anak-anak yang terpapar LGBT niku sekarang naik. Kowe polisi Pak tentara. Bocah-bocah LGBT iki sakniki jumlahe kathah. Ibu-ibu pirsa LGBT. Lesbi, gay, biseksual, transseksual. Jadi yang paling hari ini menakutkan salah satunya nopo, wong lanang seneng karo wong lanang, wong wedok seneng karo wong wedok. Niku perbuatane umat Nabi sinten?
Nabi Lut. Lah kula takoni wingi teng Purbalingga. Gus, apa pendapat Gus Miftah tentang homoseksual wong lanang seneng karo wong lanang? Lah kula jawab, asu lanang kuwi senengane ya karo asu wedok. Ora ana asu lanang seneng karo asu lanang. Lah asu lanange senengane karo asu wedok. Lah iki kok ana wong lanang seneng karo wong lanang, berarti luwih asu tinimbang. Bandot niku lak ketemu bandot, gelut srudukan. Lak ketemu wedhus wedok, nyuwun sewu. Bandot niku lak ketemu bandot, ngamuk, srudukan adu ndas. Lak ketemu wedhus wedok baru mbek. Lah iki kok ana lanang ketemu lanang seneng. Kula niku kadang-kadang batin. Carane kepiye? Mosok ya pedang-pedangan. Mosok ya anggar. Mila salah sijine fungsi sunat iki sunat Pak. Iki sunat. Nah, salah satu fungsi sunat itu sebenarnya adalah mengingatkan fungsi sebagai seorang laki-laki. Kowe wingi sunate nang ndi? Pak Bayu ning grobokan kene. Kowe wingi kudune sunate ning Jepara. Bentuke apik le, ukir-ukiran. Bapaknya ning Jepara. Nggih Bu, kados ukir-ukiran bapak ini. Kula mbiyen sunate teng Lampung. Bentuke sapa sing mau belale gajah mau. Kula cedak nggen kula niku wae Gambas, Pak. Nggen kula teng wae Gambas iku namung setengah jam. Lah kula mbiyen cilikane teng Lampung dadi kula sunate teng Lampung. Napa bedane Pak Purwanto kali gajah? Bedane siji. Gajah nika ndase ana belalene, Pak Purwanto belalene ana ndase. Kowe ora ngerti, kowe ora ngerti. Nah, dalam semua hal kita itu butuh menjadi orang-orang yang muhsin, wong-wong sing apik. Termasuk niku wau, rezekine Allah niku paling cedhak karo wong apik. Mila tujuane awake dhewe urip niku dadi ya wong apik. Senajan to mboten jaminan, wong apik niku mesti sugih mboten. Soale ukuran apik niku mboten kekayaan. Kula dhewe niku sakniki sing dianggep wong sugih. Kula niku ora tau duwe cita-cita sugih. Soalnya kula mbiyen ngrumangsani bapak ibu kula niku kere. Kok ngimpi sugih, Bu? Kula niku mbiyen tahun 2010 niku tasik duwe motor niku kredit Vario. Uang mukane 5 juta, angsurane 500.000. Niku menyedaki tanggal 18 wis keringetan kula. Soale wis wancine ngangsur. Bojo kula niku takoni, cita-citamu apa? Minimal kula saged pisah kali bapak ibu supaya bojo kula niki mboten dinyek kalih maratuwa. Jenengan nak pirsa, Pak? Mbok tentara polisi, melu maratuwa niku belas ora kepenak. Mbok kumise gede kaya Pak polisi, tetep kalah karo maratuwa. Nggih napa mboten, Bu? Wis ora ana enake belas melu maratuwa niku. Buka apa kuwi? Tutup segoe jenenge apa kuwi? Enak apa? Tang mriki jenenge napa? Neng meja kuwi ana tutupe ta nika? Jenenge teng mriki napa, Pak? Saji. Tudung. Tudung saji. Begitu krungu klothek. Mbok maratuwa bengok didik, sapa kuwi? Langsung ra kolu mangan tak kandhani. Lah kula niku ngrasake niku Bu 7 tahun. Sing kula wastani molimo niku madhep mantep mangan melu maratuwa. Niku belas mboten kepenak. Delalah kula niku mboten namung mau 5 tapi mau 10. Madhep mantep mangan melu maratuwa muring-muring menantu meneng mawon. Lah piye ora ragat kok. Lah jenengan malah M15. Madhep mantep mangan melu maratuwa muring-muring menantu meneng mawon, maratuwa mati menantu melu marisi. Jarene maratuwa mung M1, apa le? Matamu ngoten niku. Nah,
Kula niku mboten duwe cita-cita sugih, sing penting kula iso ucul, ora bareng kalih maratuwa. Tapi nyuwun sewu, tugas kita itu hanya memperbaiki diri. Ana kalane rezeki niku adoh, mergo keluargane dhewe niki mboten apik. Suami istri gaweane padu tukaran tok. Kira-kira rezekine ngadoh napa nyedak? Ngadoh. Kula ajeng ngaturi Pak Bayu yasinan, selamatan. Kula meh sowan Pak Bayu, Pak Bayu, Pak Purnomo. Sapa jenenge? Purwanto. Kok malah Purnomo kaya wong kentir iki aku. Kula meh sowan Pak Purwanto, ngaturi selamatan. Ndelala kula meh mlebu daleme Pak Purwanto nembe padu kali bojone. Kira-kira kula mlebet napa wangsul? Wangsul, daripada malah melu padu. Lah rezeki niku nggih ngoten. Lah awake dhewe niki mboten dadi wong apik, rezekine ngadoh. Padha karo ngeten niki ana gelas. Kula critake nggih, niki namung contoh lho niki nggih, contoh. Gelase niki resik, ana ceret liwat. Lah gelase resik, mergo gelase niku siap nampa banyu, nggih akhirnya keduman banyu. Tapi lah gelase kotor kira-kira angsal banyu napa mboten? Mboten. Soale menawi gelase kotor dipaksake diisi banyu, niku mesti banyune mboten manfaat. Tapi lah gelase resik, niku ana manfaate. Umpamane ana gelase resik, ana kopi ya pantes dileboni kopi. Ana degan pantes dileboni degan. Ana jeruk pantes dileboni jeruk. Lah gelase resik ana isine ya ana manfaate, iso diombe. Enak mboten Gus? Lumayan. Aku ki jane kat mau pengen ngombe tapi ora ditawak-tawakke. Nah, innallaha yuhibbul muhsinin. Mila tugase awake dhewe niku supaya disenengi kalih Gusti Allah kudu dadi wong apik. Muga-muga Mas apa jenengmu mule? Afnan, dadi anak sing apik. Mas Afnan sok cita-citane pengen dadi apa le? Mboten ngertos. Kok mboten ngertos sih kepiye iki? Bapakmu pekerjaannya apa? Proyek. Proyek. MBG. Mboten. Mboten. Kowe pengen dadi polisi, tentara, pemain bal-balan. Copet. Pengen dadi apa? Polisi. Polisi. Kowe lak dadi sok dadi polisi. Bapakmu duwe salah proyek. Mau cekel apa ora? Jawab. Oh, radil kowe. Aja dadi polisi lah no, ora usah we, ora usah. Niki ngajine aja bengi-bengi jam 12 soalnya Jerman main niki. Kowe bal-balan nganu ndukung sapa le? Jerman, Brazil, Portugal. Oh Brazil. Aku Portugal. Kula niku men Piala Dunia biasanya nonton. Kados tahun wingi kula teng Qatar nonton. Tapi niki kula wegah mergo manggone teng Amerika, kancane Israel. Kula ajeng tumbas tiket kanca kula. Ayo Gus, mangkat teng Amerika nonton bal-balan. Gah ning Amerika. Bosok. Mergo kancane Israel. Sing nomor loro. Wis nomor 1 nggih muga-muga kabeh wong apik nggih. Tapi lek didelok jenengan kersa dugi mriki adem-adem, lungguh saanone ra ana kloso. Insyaallah mulai pengajian little body, silite gatel kelebon wedi. Niki. Napa? Napa? Beto karpet. Oke. Jenengan lungguh sing nyaman mawon, sikile gringgingen selonjorke nggih mboten napa-napa. Ya lara isen nak tungkae meletak-meletak barang niku to. Sing nomor kali innallaha yuhibbut tawabin. Allah mencintai orang-orang yang bertobat. Jadi niki mungkin kapasitasnya kiambak. Secara umum Allah seneng kali wong apik. Nomor kali Allah seneng kali wong tobat. Ini adalah kabar baik untuk para pendosa. Kula niku sing dadi ayam kula. Zaman banyak persoalan yang saya hadapi.
Niku gara-gara kula mlebu teng Raudhah, teng makame cedhak makame Kanjeng Nabi niku jenenge Raudhah teng masjid niku. Muga-muga jenengan iso ngrasake. Kula yakin kula wingi haji niku jenengan kabeh kula dongake. Semoga segera dipanggil oleh Allah. Ya untuk haji niku lho, Pak. Niku wingi haji sepi, Pak. Soalnya kan kuotanya dibatasi banget. Jamaah Indonesia utuh, tapi jamaah negara lain niku mboten utuh. Termasuk furodah kali mujamalah niku jarang. Mila haji wingi sepi, tasih rame pas Ramadan wingi. Nah, teng Raudhah niku ana tulisan ngeten. Syafaati li ahlil kabair min ummati. Pertolonganku aku peruntukkan untuk orang-orang yang dosa besar dari umatku. Mila napa? Allah niku paling seneng ngenteni awake dhewe wangsul. Sing dimaksud wangsul napa? Kembali ketika kita berdosa. Maka awake dhewe niki aja nganti bosen tobat, aja nganti bosen istighfar. Semua orang berpotensi salah, semua orang berpotensi dosa. Sing paling disenengi kali Gusti Allah niku rumangsa salah langsung njaluk ngapura ngangkat tangan. Gusti kula salah. Kula nyuwun sewu. Jenengan tak pirsa. Saya begitu banyak ujian. Kula matur ngeten kali Gusti Allah, Gusti kula salah, kula njaluk ngapura. Terlepas apakah benar saya salah atau tidak. Tapi nyuwun sewu. Saya bukan koruptor. Saya nggak pernah makan uang rakyat. Kulo dapur MBG siji mon mboten gadah apa. Padahal Pak Prabowo niku nggawe program MBG. Sing ditakoni dasare agama niku kulo. Gus, ada enggak dasar memberi makan kepada orang miskin itu baik? Kulo macake hadis tengah Balang. Niki Pak. Pertama kali program MBG niku diluncurke, kulo takon oleh pihak-pihak nih. Gus Miftah mau ngambil dapur enggak? Enggak. Lho napa Gus? Saya nggak mau kalau sampai ada haknya orang kecil saya ambil. Saya nggak mau rezeki saya tercampur dengan hasil proyek dari perutnya orang miskin. Soalnya kalau ngerti program ini mulia, tapi begitu banyak peluang untuk korupsi. Lah piye Bu? Sedina niku dapur-dapur niku wis diwenehi insentif 6 juta. Kurang ajari kepala BGN niku nopo. Ternyata begitu banyak yayasan-yayasan yang terkait dengan dirinya. 6 juta niku ditransfer teng yayasan, dipotong sekian persen masuk rekening pribadinya. Lah kula niku wedi, Pak. Mila Pak polisi lak takon kali kula, gadah Gus, blas. Kula mboten gadah. Lah, ndelalah nyuwun sewu. Awal-awal niku kula dijaluk Pak Prabowo melu dadi pejabat malah duwe masalah. Kowe aja ngomong es teh tak antem iki kowe. Pertanyaan kula, apakah saya seorang koruptor? Bukan. Kula maling duwite rakyat? Ora. Wong malah bakul es teh sugih. Wong gara-gara niku malah kathah wong mara teng pondok, kula mawon bah sing jenengan pisui, matamu kuwi masalah meneh aku. Maksud kula ngeten, kalau toh kemudian saya dianggap salah, kewajiban saya itu satu, njaluk ngapura tobat. Dan saya kemudian memahami, Pak, ora ana wong mlaku sing ra kesandung. Nggih napa mboten? Wong kesandung niku salah napa mboten? Ora. Wong sakniki dalan rata, dalan alus momone iso kesandung. Begitu kula menyadari bahwa ya lumrahe menungso. Soalnya nyuwun sewu, kiai niku kudu duwe salah. Karena kalau kiai nggak punya salah berpotensi menjadi nabi. Sing ora kena salah niku namung nabi, Pak. Menungso niku kudu duwe salah. Tapi aja kaya Pak Polisi dianggap kakean salah. Apa wae polisi disalahke. Nggih mboten Pak Polisi. Nah, gawe SIM iki lho, sing salah sapa? Ya polisi. Neng lampu merah, sing paling kata salah sapa? Ya polisi. Pokoknya lah disalahkan mboten napa-napa polisi. Kiai niku berpotensi salah. Soalnya lah kiai niku mboten salah malah berpotensi menjadi nabi. Lah nabi niku ora kena salah.
Tapi nggih nyuwun sewu, nabi niku ra kena terlalu sekti. Lah terlalu sekti malah bahaya nih. Contohnya sinten Nabi Isa. Nabi Isa niku nabi sing salah kedaden. Diutus dadi nabi niku supaya umatnya nyembah Gusti Allah. Nabi Isa niku terlalu sekti malah akhirnya disembah. Mila napa Kanjeng Nabi Muhammad kuwi le? Kuwi mukjizate biasa-biasa mawon. Soale aja sampai salah kedaden kaya Nabi Isa. Nabi Muhammad niku nyuwun sewu. Kadang-kadang dahar niku diketokke ning ngarepe tiyang kathah, Pak. Supaya wong niku nggih pirsa bilih Kanjeng Nabi niku menawi mboten dahar nggih luwe. Mila napa kok riwayate Kanjeng Nabi dahar ngeten? Supaya awake dhewe iki ngerti bahwa Kanjeng Nabi juga dahar juga makan. Mila Kanjeng Nabi niku ladar kadang-kadang di depan rumah. Soalnya lah kaya Nabi Isa niku nyuwun sewu terlalu sekti. Iso nguripke wong mati. Iso mlaku ning dhuwur banyu. Mergo terlalu sekti akhirnya malah disembah. Tapi Nabi niku jelas maksum, tidak mungkin berbuat dosa. Napa bedane Nabi kali Pak Purwanto? Lah Nabi niku maksum, Purwanto niku mesum. Bedane niku. Lah sakniki ana kiai salah kok ra oleh. Angsal, Pak. Apa meneh tentara salah? Entuk. Tapi lumrahe wong salah niku kudu njaluk ngapura. Lumrahe orang dosa itu bertobat. Padha karo baju kotor, yen baju kotor niku diumbah napa diguwak, Bu? Diumbah. Kotor ya diumbah meneh. Mila kula nggih santai mawon. Kula niku ngrumangsani akhirnya salah kula tobat, kula njaluk ngapura karo Gusti Allah, kula malah seneng. Kula akhirnya sakniki lak diundang ngaji iso ngeles. Aku kesel. Aku jek mau ngaji. Kula batesi tenan Pur. Kowe lak awakmu kira nangis-nangis aku wegah mara rene tak kandhani. Kula niku buat sih, Pak. Paling kula ngaji rutinan teng pondok. Kayak mbenjing niku 18 Juli kula ulang tahun pondok. Kula mbagi 25.000 paket sembako. Kula tanggal 18 dalu niku mbagi sembako 20.000, kula ngedum umroh 5 gratis. 19 pagi jalan sehat. Door prize motor 10, sapi loro wedhus. Pokoknya kula gawe seneng-seneng tok sakniki. Kula niku ben taun sakniki ngumroh ke tiyang niku meh 50. Setiap tahun. Jenengan mang tindak esuk malam Minggu paing bulan Juli. Sapa ngeroh jenengan keduman. Aduh Gus, aduh. Aku mungkin ngerti kok lewat kene dalane ngendi. Soalnya kula bar buka mlebu mobil turu, ngerti-ngerti tekan pom bensin. Dadi mau lewat ngendi aku ora ngerti. Lah mriki niku Yogya paling tidak lewat pundi, Pak? Klaten. Lewat Klaten. Medal tol mboten? Tol mboten. Niki cedak ngandong Boyolali mboten? Ya, jenengan benjang menika. Lah jenengan seneng hiburan, tutupane ulang tahun pondok kula benjang ngundang sinten? After Sen NDX Denny Caknan. Mangkat, Bro. Apa rumangsane mung bapakmu tok sing iso ngundang Adela. Mambengi bapakmu dangdutan ta? Lah karo penyanyi dangdut bapakmu nyawer apa ora? Nyawer. Lah kurang ajar toh. Ngundang penyanyi dangdut nyawer, ngundang kiai ora tak kandhani. Wah, mbak-mbake mau disawer apa dereng? Dumeh jilbaban ra disawer, nyetak sawer nduk, kowe nduk. Nya, cah telu. Ya wis nya tak gawe 1 juta nyo. Kowe iki ngopo nyedak kabeh aku wedi ning kono wae lho. Engko dadi isu meneh lho, kan aku jadi takut. Ah, didom jam musiknya 1 juta. Ya. Kowe ngopo tukang syuting yo njaluk? Gah gawane motong-motong videoku kok. Napane? Bansere durung. Sing takon sapa? Ya rene banser 1 juta rene banser kae. Endi dompetku? Neser. Jamaah dereng. Mari kita akhiri pengajian kita malam hari ini.
Repot men dadi kiai. Nyasar. Wis rasa mau cepet kesuwen. Nyasar. Kira-kira Banser kalih TNI niku luwih tua pundi? Rasa salaman barang. Banser kalih tentara luwih tua pundi? Luwih tua Banser. Cirine napa mang delok seragame. Luwih anyar seragame tentara daripada seragame Banser. Seragame Banser rata-rata jeblok soale tuwa. Kurang ajar Purwanto iki. Ngunjang adile disawer. Kiai ora. Ngundang kiai dangdut pira-pira dibayar. Kiai dinyang. Iki ki lakon apa to Pur. Padahal sing potensi rusuh niku pengajian apa dangdutan. Ya kudune aku ora mau sawer apa-apa tapi jamaah mau sangoni kan apik Pur. Masuk. Ya wis, kula tak takon, jamaah sing paling butuh tanggane jenengan sing kita kula bantu mang tunjuk. Ya. Napa? Duwe tangga sing paling butuh jenengan bantu, mang tunjuk kula bantu saisone. Aja ngacung dhewe. Biasa nulung wong liya, mang tulung tanggane jenengan sing paling butuh pundi? Sinten tanggane jenengan sing paling butuh sinten? Nunjuk kancane. Oh ya ora kabeh kan kula siji loro iso bantu kan lumayan. Ditunjuk. Nunjuk kancane napa nunjuk? Sinten? Ana lurah ora ning kene iki. Pak Lurah ndi Pak Lurah? Kepati, Pak. Acara Oh, Kepati. Pundi? Mangjuk mriki ya. Loro 2 orang apa 3 orang mriki. Semuanya terserah mboten kudu penduduk mriki kok. Pundi. Mriki 3 orang mawon, 3 wong mawon mriki. Ditunjuk sing paling butuh. Diparingi mic, diaturi mic. Mpun wong 3 mawon, ben ra kesuwen. Bertiga. Pundi. Niki ibuke niki. Oh, ampun diseret tiba masake niki. Jenengan den Mbak ini kok. Nggih niku ibuke niku. Niku Bu sinten? Bu Rusmiati. Jenengan napane? Kula tanggane. Oh, tanggane. Bu Rusmiati napa? Daleme pundi niku Bu Rus? Daleme juragan. Juragan. Oh, juragan. Tasih gadah bojo? Mboten. Oh. Dereng nate. Dereng. Tambah Pur? Oh, tunawicara. Nggih. Lah teng dalem kali sinten Mbak Pur niku? Piyambak. Nggih pun, sing nomor loro. Sinten? Sing pundi? Sing nomor kalih. Matur ki Mbak. Bu sinten? Bu Munawaroh. Daleme pundi? Watu Pawon. Watu Palung. Watu Pawon. Tasih kagungan garwa? Mboten. Lah jenengan gadah putra? Gadah. Putrane pinten? Setunggal. Nyambut damele napa? Dereng. Dereng. Lho, dereng nyambut gawe? Nggih. Mboten jenengan nyambut gamle napa? Nggih. Mboten nyambut damel? Kula sadian. Oh, sadian napa? Teng sekolahan. Oh, ciki. Damel ngragati anake niku. Nggih, sing nomor 3. Kok dadi wong 70 iki? Nomor 3. Pundi? Iki gitu nak bicara? Nggih. Nggih, pun. Situnggale sing cilik. Nama saya Siti yang Perona. Iki cilik apa tuwa ta iki? Mbak Sepo. Ngapunten ra ketok kula. Oh, Mbak sinten namine? Mbak Siti. Mbak Siti yuswane pinten Mbak Siti? Umurnya berapa? 34. 34. Sudah menikah? Sampun. Oh, sampun. Suaminya di mana? Kerja ting Bali. Oh, kerja teng Bali. Nggih. Teng dalam piyambak? Nggih. Nggih. Mbak Siti mboten nyambut damel? Mboten. Mboten. Sing bae sepuh niki Mbak sinten? Mbak Supati. Mbak sinten? Mbak Supati. Supati. Tasih kagungan garwa? Mboten. Makan roti minumnya susu. Hei Mbak Supati, I love you.
Mbah Supati nyambut damel napa, Mbah? Mboten ndamel napa. Lah untuk keseharian napa? Kesadian. Asal BLT mboten? Asal. Hah? Asal. Angsa. Rongso. Napa? Rasa. Nggih. Oh, pates rasa. Nggih pun, masing-masing saya kasih 1 juta. Hai Bud. Kula dongake nggih Mbak Supati nggih. Muga-muga mboten dibuli meneh nggih. Buli ora apa-apa santai mawon. Ya ora, Bro? Mboten ada bojo kok nukuli. Mboten ada bojo kok nukuli. Mboten gak ada bojo. Aku duwe ngawur. Nggih jenengan. Kamu ingin ya? Mboten. Mboten ingin. Pon muga-muga manfaat. Mbak Supati kula dongake nggih. Dongake napa kula? Ngapunten. Sehat. Napa meneh? Nambah rezeki, nambah napa meneh? Aja nambah bojo, mosok Supati rek. Nggih pun matur. Apa, Duk? Apa, Mbak? Saya doakan apa? Terima kasih Pak. Ya, Bu. Rezekine paring lancar Pak. Amin, Bu. Oh. Makasih ya, Bu. Yo sing tunawicara aja mau kayak mik, malah bingung. Nggih, Mbah. Lumayan BLT. Bantuan langsung telas. Tukang sone rasa jelok-jelok, tukang sone ngelurek-ngelirik. Nyawa ijek turah diting gitu tukang son kae, nyawa kae. Nang Semayan, gitu ku bakso le kono. Wah, nyilih pecine kancane matane. Yang tak gede pilih 500 ya. Nah. Ya. Napa nih? Napa? Tukang syutingnya yo Mary. Aman gawane motong videoku kok. Lah wong video kula iki panjang, pengajian dawa banget kula mbela rakyat. Sing dipotong napa? Hidup lonte ngono ki tok jalepe aja. Kan kurang ajar tukang syuting. Padahal jenengan pirsa Pak konteke niku napa? Niku gara-gara mbiyen teng Semarang ana calon anggota DPR ditangkap karo KPK. Gara-gara nggawe amplop nggih rakyat nggih nyogok supaya dipilih. Amplope 80.000, sak amplop isine 20.000. Kelingan mboten teng Semarang rene kok. Jadi ana calon anggota DPR ajeng nyalon nyuap rakyat membuat amplop 80.000 sak amplop isine 20.000. Lah kula matur, kula niku lak ngaji teng Sarkem lonte sing paling murah sak jam regane 200.000. Suarane rakyat 5 tahun dituku 20.000. Berarti luwih larang lonte daripada suarane rakyat. Hidup lonte sing dipotong mung hidup lonte kan suwungit aku. Oh, geding aku. Kecedian. Napa? Bakadus. Ya, siap, Gus. Ya 200 lah nggih jimat. Bakadus niki jimat. Niki ra usah mok belanjake mboten usah jenengan belanjake disimpen teng dompet. Insyaallah nganti sedo jenengan tetep duwe duit. Nggih. Amin ya Allah. Siap, Gus. Ngopo Pak Babin ngopo? Pak Babin wis duwe proyek kok saiki kok. Shallu ala Nabi Muhammad. Lah, pas kula waca teng Raudhah niku nyuwun sewu, ana bahasane kok saya banget. Innallaha nyuwun sewu. Syafaati li al-kaba'ir min ummati. Seolah-olah Kanjeng Nabi pengen ngomong kali kula ngeten, Miftah. Pertolonganku, syafaatku kata Nabi, aku peruntukkan bagi siapapun yang mempunyai dosa besar. Termasuk kowe, Mif. Akhirnya kula urip nggih semangat mawon. Kula niku ndelalah bar gadah masalah. Malah urip kula niku saya enak, saya bahagia, kula tambah sugih.
Dadi kesimpulannya siji lak jenengan pengen sugih kaya kula kudu kena masalah. Kula dongake muga-muga kondur jenengan kabeh kena sugih. Ya malah kena masalah. Ada lagi kategori innallah yuhibbul muqsitin. Allah itu mencintai orang yang adil. Ini kategori siapa? Kategori pejabat. Kalau di desa ya kategori lurah, kategori mbah kadus, kategori kapolsek, kategori dan ramil. Semakin ke atas kategori bupati, gubernur. Kategori ini presiden. Karena yang berpotensi tidak adil itu bukan rakyat, tapi pejabat. Nggih napa mboten? Pejabat. Mila nyuwun sewu. Konsep adil niku wadu syai'in fi mahallih, meletakkan segala sesuatu pada tempatnya. Jadi pejabat saat ini nyuwun sewu, Pak. Sesuatu yang sebenarnya halal, tapi ora pantes aja mau lakoni. Contoh umpamane kaduse sugih umpamane, amin. Amin ya Allah. Senajan to jenengan uripe kaya bathik. Kakean polah. Umpamane sugih Pak kadus. Sugih saestu. Oh, jenengan sugih to? Sugih saestu. Ngerti rakyatmu kurang, ya aja pamer sugihmu ning ngarepe rakyat. Niku jenenge ora adil. Ngerti rakyat jek susah ngene kok malah MBG dikorupsi matane niku. Niku berarti mboten adil. Sesuatu sing halal mboten pantes aja mau lakoni. Contoh, pantes kula disuguh kathah niku halal, tapi mboten pantes. Mila kula dhoki. Soalnya difoto dadi masalah meneh niku. Halal mboten pantes aja mau lakoni. Khotbah Jumat nganggo helm. Angsal napa mboten? Angsal. Tapi mboten pantes. Lho angsal mboten Pak, khotbah Jumat nganggo helm. Angsal. Mboten pantes. Kaya kula nganggo bajumu kaya penyanyi ini kok. Angsal napa mboten? Angsal, tapi mboten pantes. Mosok gagah gede dhuwur bajune ungu. Ungu kan warna janda. Ora pantes. Purwanto sugih. Nyangoni Kiai Didik, angsal napa mboten? Angsal, tapi mboten. Niku berarti adil. Daerah mriki enten sing bangun masjid mboten? Sing kampung mriki. Gus, ulangi, Gus. Ora sida ora krungu kadus iki. Enten sing daerah mriki enten bangun masjid mboten? Ora ana. Renov napa? Kuwi gawe-gawe. Dadi pejabat gaweane golek-golek. Lah ana ora lho Pak Kadus. Gus. Jon, ijo dadi Renovasi. Renovasi napa? Masjid. Masjid sinten? Masjid Juragan. Tenane. Allahu Akbar. Dadi Kadus senengane wong golek proyek. Siap. Bangun apa mriki daerah mriki, Pak? Masjidnya napa? Diperlebar iki mergo masjidnya kurang gede apa jamaah kakean? Lho. Direnov niku sakniki masjid teng kota-kota nika ana kalane mung gengsi, kono masjid apik ngen kula elek kudu dadi apik. Apa bener-bener karena kebutuhan jamaah oke masjidnya ora cukup? Jamaah kathah ora layak. Wis ngene wae Pak Purwanto, amplopku sumbangno ning masjid kuwi. Rasa nyangoni aku. Sumbangno ning pembangunan masjid. Ana takmire ra kene iki. Kene amplope gorene dhisik. Tak sumbangke. Ya kene tak sumbangke saiki. Men aku ora ngapusi. Endi? Loh. Malah dititipke ajudanku kurang ajar iki. Ya sing nyuwun rempar rekeninge masjid nggih, mungkin ditransfer nggih. Mungkin jenengan ngomong kali ajudan kula niku. Nggih niku mungkin ditransfer. Damel bantu masjid. Ojo rekeningmu Pak Kadus ngopo iki? Semangat biangan iki Kadus iki.
Pundi DKM? Pak Rusdi. Ya sini tak sangoni aku kesuwen ya. Tak sangoni kene nggih bangun masjid iki. Ge aku tak mulih nonton bal-balan aku. Tapi duit rupiah kula entek tak ganti dolar mawon nggih. Pundi tak mirim mriki. Ya, nggih bantu masjid. Pundi? Pak Tamir kula nitip $1.000 Singapura. 1.000 niku padha karo sakniki 13 juta. Nggih, niku untuk masjid. Teng Grobogan duit wonten niku payu napa mboten? Ya kene balik nggih. Yang pun dalam masjid nggih. Tak kandani kene. Nyo tak bonusi kopinya. Kula mun diniati semoga-moga masjidnya apik dadi apik. Amin. Innallaha yuhibbul muqsitin. Allah paling seneng kali wong adil. Dalam rumah tangga pun kita harus menjadi orang yang adil. Pun pesan kula niku wau, lak pengen tenan ditresnani kalih Gusti Allah, dadi wong apik, mergo wong apik niku cedhak kalih rahmati Gusti Allah. Jam 12 bal-balan pun mulai, Jerman melawan Kurasau. Kita akhiri sampai di sini. Terima kasih atas segala kesempatan. Silakan pulang masing-masing. Saya juga mau pulang mau nonton bal-balan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.